Jangan kok ya. Ya mbok ning romantis omah-omah joglo awake dhewe gandengan. Lah wong nuansane lagu ki guyangan lho, Mas. Ya tapi kan pasangan couple, kudune awake dhewe gandengan ning joglo medun karo nyanyi. Kuwi lak biyen mantanmu. Jancuk. Biyen guayane gawe video klip. Wah, modern ngene. Terus kok kono ngene gandengan. Terus Saiki nyungir. Aduh, kasihan deh. nyungir. Salam-salam sik to. Sik to, aku ki ya anu apa ki jenenge? Pola. Wong kene ki Anjerah kang puspita harum kasiliring samirana mrih Sekar gadung ko ngas gandanyo maweh raras renaning driya nyuwun pangapunten pukulun andadosaken kejot raos sing manah kula paduka pukulun Bathara Narada ingkang tumedhak wonten ing sanggar palanggatan mapan wonten ing negari Ngamarta mriki duh pukulun kula ngaturaken sembah saha pangabekti. Pragenjong Pak Pong Buk bolong kali codhe ngetani lini Puntadewa iya. Ulun tampa ra liwat pangestu ulun mara coba ditampa Puntadewa. Nuring nggih. Kula tampi mugi saged andayani kasantosan. Andadosaken kejot raos sing manah dene paduka ingkang tumedhak wonten ing sanggar pamujan negari Ngamarta. Menapa badhe paring pidana dhateng kang wayah pun Puntadewa. Upamiya makaten sumangga kula aturi paring dawuh kawula mboten badhe silak nanging menawi paduka pukulun badhe paring ganjaran lajeng lelabuhan menapa ingkang sampun kula tindakaken pukulun. Ya Puntadewa ya. Sejatine prapta ulun mapan ana ing negara Ngamarta iki merga nampa dawuh saka Sang Hyang Pramesti Guru kang nalika semana ngawuningani para Pandhawa kang nedeng nindakake tapa brata mapan ana ing sanggar pamujan.
tumuli nuding mring panjenengan ulun supaya tumedhak ana ing sanggar palanggatan ingkang wigati merepeki marang jeneng kita Puntadewa. Mekaten Bu Kulun. Iya. Kejaba saka kuwi ulun kepengin mangerteni apa sing dadi niate para Pandhawa kok nganti nindakake tapa brata mapan ana kene. Pangsana Pukulun menapa mboten langkung prayogi menawi paduka Pukulun ingkang kepareng hamedhar pangandikan langkung rumiyin andhawuhaken menapa ingkang dados perintahipun Pukulun Bathara Guru. Alah dalah ya ditakoni durung wangsulan malah genti takon. Ora dadi baya pangapa? Puntadewa, ulun bakal walaka. Apa ta darunane ulun tumedhak ana ing sanggar palanggatan iki krana ulun diperintah lawan Hyang Pramesti Guru saperlu jeneng kita Puntadewa katimbalan marak sowan ana Kahyangan Suralaya dina iki uga bareng saklaku ulun. Mekaten Bu Kulun. Iya. Wah Narada kakekku. Werkudara piye? Perkara mbarep kakangku arep mbok timbali ana Kahyangan sakarepmu. Yen pancen mbarep gelem ning aku njaluk katerangan sing gumathok. Katerangan babakan apa? Bathara Guru ngutus kakek Narada supaya mbarep kakangku munggah ana Kahyangan. Iya, pancen bener Werkudara. Saiki aku tak ganti takon. Apa wigatine mbarep kakangku nganti diutus munggah ana ing Kahyangan? Werkudara, piye? Yen perlune apa ulun boya ngerti. Merga aku iki mung utusan, Narada kuwi mung kongkonan. Perkara Puntadewa iki mengko bakal diparingi ganjaran utawa pidana, ulun boya ngerti. Ora ngerti tenan. Dadi kakek Narada ngongkon titah munggah Kahyangan tanpa ngerti apa to wigatine kahanan ning Kahyangan. Ulun boya ngerti Werkudara. Kuwi tenan. Nek nganti goroh piye? Wis ta, kowe kok ngoyahe ta Werkudara? Ngoyahe lho. Lair turu sing batin Narada ndak paham. Ngono. Yo. Yen pancen kaya mangkono, aku ngakoni kowe kuwi dewa sing resik. Oh, wis biyen Werkudara. Yo. Ning titenono, angger we wani goroh karo titah, angger Narada wani ngapusi karo menungsa. Nadyan kowe kuwi wujute dewa, ning dewa sing wani tumindak goroh. Lair lan batinmu ora nyawiji, lati lan pakartimu ora makarti. Titenono, wah ora jeneng Werkudara nyumpahi sekseni wong pirang-pirang Narada bakal dadi dewa sing lunga-lungu kaya kebu. Lho kok sik sabar. Mas sembrono ta iki? Dewa kok disotke dadi kebu lho. Kowe nek ngucap kok sembrono ta Werkudara? Kenang apa ndadak wedi? Nek kowe jujur kudune ora wedi. Sejatine ulun ngerti, ning pun ulun wedi upama arep blakakake. Ulun wedi karo kuwalate Bathara Guru. Jujur kok wedi piye? Ora enek critane wong kandha jujur kok malati ora ana. Kowe nek jujur paling-paling kuwalat karo Bathara Guru, ning yen kowe ora jujur kowe bakal kuwalat karo ucapmu dhewe. Ya tak omong aja dioyak sik to, Dara. Ndang kondo. Ya. Ngene. Anane Puntadewa diutus munggah mring Kahyangan Suralaya. Iya sabab Puntadewa bakale nampa pidana. Apa dosane? Apa lupute sing disandang dening mbarep kakangku? Lane babakan salah apa? Lupute apa? Dosane apa? Aku ora ngerti tenan. Ora ngerti apa goroh? Ora ngerti apa goroh? Ora ngerti. Goroh apa ora ngerti? Goroh. Ora ngerti, Ding. Cekel tembungmu. Kowe cah cilik. Diolak-walik tembung akhire kecekel. Jujur. Ya, nek ngono tak bloko. Heeh. Kesalahane Puntadewa. Dosane Puntadewa ana loro. Siji, wani nganggo jeneng Puntadewa, angka loro wani nganggo gegelung keling.
Saiki aku genti takon, apa to sebabe kok kakangku Puntadewa nganggo jeneng Puntadewa disalahke? Punta ki tegese linuwe. Dewa kuwi wis ngarani, manane Puntadewa wis wani ngluwihi panguwasane para dewa. Mula disalahke kelawan Bathara Guru. Saiki aku tak takon, Puntadewa kakangku gawe gelung keling kok salahke penyebabe apa? Mergane gelung keling kuwi sing entuk nganggo mung para brahmana kang wis buntas kawruhe. Utawa brahmana mau tatarane wis babak timbang dening para dewa. Contone Resi Kanwa, Resi Rama Parasu, Begawan Bisma lan sak piturute. Kuwi kabeh diwenangake nganggo sandangan gelung keling. Ning Puntadewa iki dudu brahmana, mung wujude ratu kok wani nganggo sandangan gelung keling. Yo. Saiki aku genti takon, kenang apa para dewa nggone ngluputke Puntadewa kakang kok lagi saiki? Ora wit biyen-biyen nalika Puntadewa isih cilik. Mongko aku isih kelingan sing gelung keling Puntadewa kuwi dudu sapa-sapa nanging Ibu Kunti Talibrata. Tegese Puntadewa kakangku anggone nganggo gelung keling wis wiwit bocah. Kenang apa lagi disalahke dina iki? Dewa biyen-biyene woh apa? Durmane Puntadewa nganggo jeneng Puntadewa ki sing maringi ya Pak Bapak Pandhu lan Ibu Madrim. Lan Ibu Kunti Talibrata wong katelune sing menehi jeneng marang anake dhewe-dhewe. Kalebu mbarep kakangku kenang apa lek ngluputke, lek nyalahke lagi saiki ora biyen-biyen. Biyen-biyene dewa dhewe apa? Ya ora ngerti. Ulun ora ngerti nek kuwi. Ning sing baku aku iki mung kongkonan. Aku iki mung utusan saka Sang Hyang Pramesti Guru. Ulun iki mung dapur kongkonan, mung dadi lelantaran supaya Puntadewa ditimbali sowan ning kayangan. Yen pancen Puntadewa kakangku dina iki ditimbali sowan ana kayangan, aku sing ora ngolehi. Lho, kowe kanthi dasar apa, kanthi waton apa ora ngolehi kakangmu munggah ning kayangan? Mergane Bathara Guru ora medhun dhewe ning donya, ora medhun dhewe ning negara Ngamarta dadak kongkonan. Kudune nek Bathara Guru nyalahke Puntadewa kudune teko dhewe ra sangke kongkonan. Lha bocah piye to iki jane? Aku iki dewa kok iso dikowak-kowe. Maksudmu piye Werkudara? Ben adil karepmu piye? Ngene supaya adil. Gandeng Bathara Guru yen nimbali sarana wakil. Mula Puntadewa ora sah budal ning kayangan. Loh, kok ora budal? Sing budal wakile, sing makili Werkudara. Aku sing makili Puntadewa kakangku. Mboten ngemungaken Kakang Werkudara, kula pun Janaka ugi sagah dados wakilipun Kakang Barep Puntadewa. Kula inggih sagah dados wakil, pukulun. Rungokno kupingmu. Sedulure kabeh siap dadi wakil apa ora jeneng kakean. Wong siji kok sing makili wong papat. Sing dicalang siji kok sing mara papat. Ora kakean, rungokno. Dulur-dulure kabeh wis samapta ing gati sawigoing diri dadi wakile mbarep kakangku. Mula mbarep kakangku, kowe aja tindak ana kayangan. Karepen aku Janaka lan kembar sing budal ning kayangan. Yen ana perkarane mbarep kakangku, aku Janaka lan kembar sing bakal nanggung. Wah, iki jenenge sastrategi. Aku ngerti kok iki jane. Aku ngerti jane niate Werkudara ki apa. Merga Puntadewa ki wonge ora duwe omong, ya to. Bocahe meneng, bocahe lugu. Lah iki mengko sing munggah kayangan Werkudara. Sing lakon munggah kayangan si Werkudara, apa wae sing dadi pitakone Bathara Guru mesti bakal kok sauri kabeh. Ya apa ora? Urusanku du urusanmu. Oh ya, cah kok atos men iki. Anti pancatan aku munggah ning kayangan Suralaya. Siji dadi wakile Puntadewa. Loro kabeh gegayuhanku bakal kasembadan. Kowe duwe gegayuhan apa? Iki perkaraku kowe ora perlu ngerti. Wah, bocah ngeyele ora jamak. Puntadewa kepriye? Sawerga ngasih rajanmu mangsa baranga kadang para Pandhawa. Wah, cah iki pinter neh iki. Puntadewa wonge menengan bare. Kon ngetan ya ngetan, kon ngulon ya ngulon.
Sing ngeyelane camburi gitu sing ngeyelane. Puntadewa menengan bocah alim tur ora tau dolanan wong wedok. Alim ora tau dolanan wong wedok iki siji Puntadewa, loro dalange. Lah iki. Wis ora sah kakean gunem. Rasah kakean caturan. Lek kasunyatane kaya ngono, menengan, meneng putune. Rasah kakean gunem kang tanpa guna. Ayo mangkat ning kayangan. Yah, yen pancen kaya mangkono sing dadi karepe si Werkudara. Yen pancen kaya mangkono sing dadi karepe si Werkudara, yah. Puntadewa. Werkudara Janaka Nakula Sadewa. Adi-adimu sing bakal dadi wakil nuwun inggih mangestokaken dawuh pukulun sembah kula ingkang miring lampah handika. Larengi sintrang samirana Werkudara Janaka Nakula Sadewa samapakna. Sintrang samirana sintreng waris kasihan kula ekara. Adyat dara-dara miturut hanut sumarah mring Gusti dene sithik miwang utama panindak ing praja adil bejo dadi bandara arinarapan mring pro abdi ing kono to wau minggah ing kayangan Raden Bimasena Radyan Janaka dalah kembar kemanikan sesarengan kaliyan lampahe Risang Bathara Narada awit dados wakili Sang Pambayonata ing Ngamarta Prabu Puntadewa kocap ing pagedhongan Dewi Kunti tali brata wus amirengaken wosing pirembakan para Pandhawa dalah Bathara Narada. Dupi pirsa para Pandhawa binanjuting dewa ing kayangan. Yok arekat Dewi Kunti hamrep ing putra Prabu Puntadewa kaliyan tawang-tawang tangis. Om wadananira layu kumal kucem rahnya maratane
anak mbarep sing dadi wakile wong tuwa. Kowe dilairake dhisik. Kudune kowe bisa ngayomi marang adi-adimu. Nanging kenang apa? Kowe kok tegel karo adimu Werkudara. Werkudara mbok kon dadi wakil, apa kowe lali Puntadewa? Biyen nalika kowe rabi sing ngleboni sayembara pamanmu Gandamana ya adimu Werkudara. Kowe mung kari nemu penake. Kowe iso dadi ratu mapan ana negara Ngamarta sing mbabati alas kuwi adikmu. Kowe kon perang ora wani. Bareng adimu iso nelokake bangsaning Jem kene dadi negara sing apik. Adimu Werkudara ora gelem dadi ratu. Mergo adimu pengen mulyake kowe nanging Puntadewa ngemut gula krasa legi mok unta sak lodhonge. Kowe melek gendong lali Puntadewa. Sing nandhang dosa karo dewa kuwi kowe dudu Werkudara. Nanging yo kene malah adimu Werkudara sing dicemplungke kawah, kowe turu penak Kemul Raja Brana adikmu mati. Bacot kowe Puntadewa. Aku gelo nglairke kowe nang. Aku gelo nglairke kowe Dwijakangka. Adimu mati kowe mukti keceh Raja Brana. Kowe tegel karo adi-adimu. Yen ngono aku saiki pun ibu go tegel karo kowe. Yen bisa tak jaluk banyu susu sing mbok cecep urip diwasamu mbiyen. Oh. Bangetan kowe Puntadewa. Puntadewa, mati rasamu ilang pikiranmu. Puntadewa, kowe dadi menungsa sing ora ngerti marang lelabuhan. Kowe mukti wibawa keceh Raja Brana kuwi sing duweni labuh gedhe adimu Werkudara. Nanging ya gene kowe tegel marang pati-patine adi-adimu sing duweni lelabuhan karo kowe Puntadewa. Kowe anak mbarep sing ora iso dadi pengayomane adi-adimu. Mirang-mirangke wong tuamu. Puntadewa, kowe kuwi wong apa Puntadewa? Puntadewa, kowe kuwi wong apa? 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 Jiwa manjing.
yaksa dara rupane sedeng nalindra yaksa alaku kang malwalaya ingkang Bojleng iblis lanat awakku malih mbledhos sak gunung anakane dewa aku bakal munggah ing kayangan dina iki dewa radil yen dewa ora isa njejekake tembung adil aku sing bakal ngosak asik kayangan Suralaya aku sing bakal ngrangsang kayangan Suralaya aku dudu Puntadewa ning iki aku Dewa Amra Wahyut Sang Yaksendra Pura Rupa Mangapa Kabdi Pangsa Pauna Prapa Selo Kapa Lasa Sato Numan Yumangsi Kakyat Kabur jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara Bintang Samudra. Nuringgih Sang Tandya Bathari Pramoni animbali kula pun Bintang Samudra. Padha winantuing karaharjan tekamu Bintang Samudra. Niskala lampah kula mboten nyandung sambikala satunggal menapa. Syukur bagi jumurung. Ing rikelungguhan iki aku arep takon karo jeneng kowe. Anakku sing paling ndak
tresnani Bintang Samudra. Lho niki Kanjeng Ibu Tandya Bathari Durga badhe paring pindangan menapa? Bintang Samudra kula wonten dawuh. Jujur blaka suta blakotang terus terang. Sing marake kowe sugih sapa? Ingkang marakake kula sugih inggih namung muja dumateng Paduka Sang Tandya Bathari Durga. Sing ndadekke kowe dadi ratu sapa? Sing ndadosaken ratu inggih namung jengandika Kanjeng Ibu Bathari Durga. Kowe aja iba-ibu we. Kowe aja nyelak iba-ibu nyeluk iba-ibu nyelak iba-ibu nyeluk iba-ibu. Kowe wis tak weling ta. Sewulan kepungkur kowe wis tak weling. Tak weling apa isih kelingan apa ora welingku karo kowe? Napa? Kowe nek ning ngarepe wong akeh ora apa-apa nyeluk aku ibu, ngono. Nek ning ngene swasana sing sepi kaya ngene kowe nyeluk ibu, tak kruwes lambemu kowe. Nggih. Ayo sengok kowe piye? Mboten. Ibu, nggih ngaturaken panuwun. Ayo nyeluk ibu neh. Sayang. Lah tak gogoi apa piye? Nggih ngapunten. Sing marake kowe sugih? Njenengan. Sing marake kowe dadi ratu? Njenengan. Sing marake kowe tanggapan iso laris ora leren. Nggih muja nyotren dateng jenengan. Ning ibarate HP kowe iki kaya ces-cesan. Angger kowe lekas laris kok saya suwe saya ora laris. Kowe kudu marani aku neh, kudu ngeces neh ibarate HP. Nggih, ngestakaken dawuh. Kanjeng, ayo muni Bu, Kanjeng sayang. Lah. Titenono kowe. Kowe apa-apa tak turuti. Omah magrong-magrong. Tetumpakan sing apik, tetumpakan roda loro, roda papat. Kabeh wis tak turuti ning kowe. Manganmu yo enak-enak. Anyokropati ambau dendho. Yuh. Kowe ning roh perjanjianku karo perjanjianmu napa? Kowe iso sugih selawase, sugihmu sipate langgeng, sugihmu sipate lestari, ning kudu eling perjanjiane. Kowe karo aku, kowe kuwi saben minggu ora kitang pisan kudu ngeloni karo aku. Nggih. Ngantek telat nek mu ngeloni ya. Blokir WA-mu. Jaman semono nek WA. Terah yo wayang. Tugas kula menapa? Tugasmu dina iki medhun ning Madyapada. Menapa ingkang kedah kula tindakaken Sang Tandya Bathari? Dina iki pukulan Bathara Guru duka. Awit sing duweni kesalahan Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa, kesalahane loro, siji wani nggunakake jeneng Puntadewa, loro wani agegelung keling. Dina iki Puntadewa Ratu Ngamarta diunggahake ana Kahyangan Suralaya bakal dicemplungake ana ing neraka jahanam. Lah lajeng kewajiban kula menapa? Muduna iritan wadya balamu. Iki mengko yen ana bobol boroting perkara, nek ana pihak-pihak sing ora narimake Puntadewa kacemplungake ana ing kawah Candra-Dimuka, kowe sawadya balamu kudu jumangkah, kowe sawadya balamu kudu hukum rembyah. Paham ora? Iki ngestaken dawuh. Dados kula mengki nranggulangi para-para ingkang boten trimah Prabu Puntadewa cemplungke wonten neraka jahanam. Pancen kaya mengkono. Mbah dulure, mbah anake, mbah putre kabeh wae sing ora trima, mungsuhe kudu kowe. Lho niki ngestaken dawuh. Aja lali wadya balamu gawane kabeh. Nggih, mangestakaken dawuh. Mengki sing boten trimah kalian Puntadewa sing kacemplungake neraka jahanam, mungsuhe Bintang Samudra. Wis ora usah kakean bebangal, ora usah kakean sesundar kowe Bintang Samudra. Mangkaten. Iki janjane mung kanggo sarana perang gagal. Oh nggih. Inggih mangestakaken dawuh. Kirap nampa wadya balamu aja nganti nguciring pupuh, aja nganti tundha Bima ya nang sayangku Bintang Samudra.
aja kliru kebatangan cangkrimanku kumanduleng apang yen mabur ing wanci bengi palam sawo kamrampukan ing sida lampu biar iya ya mak sinden jumeneng yo sombron bergoyang asyik yo
subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nduk anakku sing setinik-tinik, anakku sing denok deblong, sing ayu-ayu dhewe limbuk. Ana dawuhmu apa yung nimbali karo anakmu aku? Leren sawetara kinarya unjal ambekan ya nok. Iya ngestokake dawuh. Ndak kira bengi iki ora ana tembung kang luwih endah kang kudu diucapake kejaba mung muja lan muji syukur marang kabeh nikmate Gusti kang wis dilimbarake marang aku kang sarta kowe kabeh. Iya. Becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Iya. Saengga cangik karo limbuk sak kanca bergodo bengi iki bisa manunggal ingkang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki no. Ngono ya, Mak. Iya, Mak. Iya mangestokake dawuh. Lah banjur bengi iki nggelar kelir gantung gong mengeti adicara apa? Agenda rutin tiap tahun. Iki yen nampa dawe para pepundhen, ya. Yen manut pengendikane nuwun inggih menika Bapak Kepala Desa, ya. Iki memecahkan rekor ana ing Desa Sombron. Ngono ya, Mak. Merga Desa Sombron kuwi biyen-biyene dalange gonta-ganti ning iki wis 3 tahun berturut-turut Sombron panggah tetap Sanggar Seni Astabrata. Oh iya. Iya Mak, iya mengestokake dawuh. Matur nuwun sing wis tresnani aku sak kanca Sanggar Seni Astabrata. Iya. Awake dhewe iki nggur cah nom-noman isih akeh kekurangane tinimbang keluwihane. Ha iya, Iki lho, Nduk, kembaranmu teka. Iya. Iya. Wah, jan sing awal iki lho aku ki. Padha ijone ya. Iya. Alah. Layem ben lenggase. Ayo, Adicarane agenda rutin tiap tahun. Ya kuwi adicara nyadranan, sedekah bumi utawa bersih desa. Sing gelar tidak lain dan tidak bukan para pepunden-pepunden kuwi ingkang lenggah ana ing Desa Sombron Kecamatan Loceret no. Ngono ya, Mak. Iya, ngestokake dawuh. Dadi iki acarane wujud syukure para warga masyarakat Sombron, wujud syukure warga masyarakat Sombron marang Gusti kang murbeng dumadi diaplikasikan, diimplementasikan lumantar adicara bersih desa kanthi cara gelar kelir gantung gong. Pancen wiwit biyen nama kuna kaya mangkono no. Oh iya, Mak, iya ngestokke dawuh. 3 tahun berturut-turut. Matur nuwun warga masyarakat Sombron. Warga masyarakat Sombron sing wis tresna karo awake dhewe sak kanca Sanggar Seni Astabrata. Ngono ya, Mak. Ewadene akeh kekurangane tinimbang keluwihane awake dhewe ngrumangsani isih dadi seniman ajar. Oh, seniman ajar. Seniman ajar. Dumadi saka kanca nom-noman. Ewadene sing awake dhewe sing masih belajar ning ditresnani karo para warga masyarakat nganti rambah kaping 3 iki wis jempol 2 luar biasa nggo Desa Sombron. Iya, alhamdulillah. Ketiga tahun ini awake dhewe iso nyambung balung pisah ngraketake tali paseduluran, tali silaturahmi karo para warga masyarakat kabeh, pepunden-pepundenku, kanca-kancaku, dulur-dulurku kang lenggah ana ing Sombron. Iya, yen manut dawuh pangandikane Gusti Allah, sok sapa sing seneng nyambung tali silaturahmi, nyambung tali persaudaraan, ngrembakake rasa paseduluran, fa insyaallah bakal dijembarke rezekine, fa insyaallah bakal didawake umure no. Oh iya.
Pancen kuwi sing disesuwun karo para warga masyarakat ing Kukuban Desa Sombron kok, Mak. Pancen kaya mangkono. Heeh. Mula ora iso matur apa-apa, ora iso ngucap sing maneka warna. Awake dhewe minangka dadi wakile kanca-kanca sanggar seni Astabrata. Ya. Mung bisa ngaturake panuwun kang tanpa pepindhan. Terima kasih yang sangat banyak. Iya, Mak, iya. Kunjuk karo sapa? Kunjuk dumateng mriku sedaya panitia ingkang ikut andil lumadining pagelaran dalu sakmangke ingkang dipun pangarsani dening Bapak Sekdes. Oh ngono. Bapak Wahyu, Bapak Ketua Panitia. Heeh. Ngaturake panuwun Bapak Kepala Desa Sombron, Bapak Agus Harsono Sarjana Hukum. Iya. Lan uga ngaturake panuwun kang tanpa pepindhan kunjuk dumateng seluruh warga masyarakat ing Desa Sombron kang ora bisa ndak sebutake siji mbaka siji sing wis percaya marang awake dhewe sak kanca Astabrata ketiban sampur kinen paring lelipur. Oh ngono ya, Mak. Iya, ngestokake dawuh. Ketiga kalinya ini tur karo dene iki uga disumbutke no. Oh disumbutke. Heeh. Iki uga saliyane para pemirsa sing rawuh ana ing lokasi, iki uga di live streaming. Oh ngono. Lumantar channel YouTube Astabrata Media. Iya, dadi sing ndongake kemajuan, ndongake apik kanggo Desa Sombron ora mung penonton kang rawuh ana lokasi, nanging sutresna seni lan budaya, wabil khusus pecinta wayang kulit sing memonitor lumantar channel YouTube kabeh padha melu ndongaake. Heeh. Ujub kabile warga masyarakat ana ing Desa Sombron. Ayo, muga-muga sak rampunge seluruh rangkaian adicara Sombron, bersih desa utawa nyadran utawa sedekah bumi Sombron. Desa Sombron kedepannya dapat selangkah lebih maju dari tahun-tahun sebelumnya. Amin Allahumma. Amin ya robbal alamin. Desa Baldatun Thayyibatun warupun gofur gemah ripah loh jinawi karto toto turaharjo murah sandang kelawan pangan cina ketok ing kamulyan tinebena saka bencana alam kabeh warga masyarakate pinaringana rejeki kang kathah melimpah tur kebak marang barokah. Muga-muga sak rampunge ringgitan sing duwe masalah apa wae karo tangga teparo karo kanca sanak kadang karo sedulur enggal rampung. Amin. Sing pinaringan gerah muga-muga enggal pinaringan dangan. Amin. Sing duwe utang muga-muga sing ngutangi lali. Ayo. Muga-muga ndang nyaur. Sapa ora diikhlasne kok ana. Oh iya. Wong ya jembar dodo. Hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Putri sedulurku aja nganti kliru wong Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu wong limang waktu kanggo mrasta mungkar sambahanmu
Alhamdulillah wa syukurillah awake dhewe bengi iki saka kersaning Gusti Allah sowan komplit bisa sowan komplit. Kanca-kanca kang kagabung dening komunitas Sanggar Seni Astabrata iya komplit ora komplit dikomplit-komplitke wayang gamelan kanca-kanca wiyaga sinden kabeh nggawa saka ngomah. Oh iya ya mak iya ngestokake dawuh. Ya ngestokake dawuh. Kaya sing tak kandhake ana mau ngarep. Mayoritas kanca-kanca Sanggar Seni Astabrata kuwi iso ditresnani karo masyarakat Sombron. Salah satu faktore merga kene kuwi mayoritasé kanca-kanca dumadi saka nom-noman utawa taruna. Oh, kanca-kanca nom-noman. Dadi kanca-kanca Astabrata kuwi mayoritas kuwi umure kurang luwih udakara selawenan. Oh iya, selawe samarata gebuk rata selawenan. Oh iya. Dadi wis ana sing daup, wis ana sing krama, ana sing isih bujang. Iya. Umure udakara kurang luwih selawenan sak awake dhewe iki ya selawe. Iya, selawe iki singkatan dari selawe seneng lanang wedok. Oh iya. Dadi umpama pitik wis ngabarno. Oh iya. Ngono ya, Mak. Iya. Dadi wis ana sing daup, wis ana sing krama, ning ana sing isih bujang. Karepku aku nyuwun dawuh ning Pak Lurah apa Pak Panitia Sombron kene. Takon golekne perawan-perawan Sombron mbok menawa enek. Iya. Iya. Kene ketake akeh rondone. Malah ndak usah marahi lho, Nok. Marahi apa ngibadah mergo wis tau omah-omah. Iya ya Mak iya. Alhamdulillah. Iya. Sesuk awake dhewe sing geblas. Oh, sesuk ning ndi? Sesuk isih mbacut ning Ponorogo. Oh iya. Desane Grogol, kecamatane Sawu. Oh iya, sesuk ning Ponorogo. Wayang gamelan Kukut sesuk langsung bablas ning Ponorogo Kutareok. Oh iya. Bar kuwi lagi iso leren 4 dina nek ora 5 dina. Oh ngono ya, Mak. Iya, ngestokake dawuh. Awake dhewe sing ditresnani karo para warga masyarakat ana ing Sombron kudu digunakake sak bener-benere, sak becik-becike. Dari semua komponen nok dalang yoga pengrawit Kang Sarto Sinden yen wis ditresnani karo masyarakat tegese awake dhewe ana ing kehidupan sehari-hari
tembung sak kecap tindak sak pecak kudu luwih diati-ati. Mergo dalang kuwi ora mung maidho hasanah, ora mung nuturi wong, ning bisa dadi uswatun hasanah, suri tauladan yang baik. Amin. Mergo dalang kuwi nek manut mbah-mbah biyen kuwi saka tembung ngudal piwulang kok. Ngudal piwulang. Ngudali lakon, ngudari reruwet madangke pepeteng. Dalang, tembung dalang. Tembung dalang ini ning Arab kuwi dalah. Dalah. Dalah kuwi sing paring pituduh. Padha ya, Mak. Sing nuduhake. Ning beda karo mubalek. Iya, bedane. Nek mubalek kuwi tutur-tutur nyang masyarakat langsung berhadapan nyang audien. Ngono. Ning yen dalang kuwi dipantulke dhisik lewat kelir banjur lagi nyang penonton. Ngono ya, Mak. Dipantulke sik nyang kelir banjur lagi ditampa penonton. Mula wayang iso tetep ngrembaka, mula wayang iso lestari nganti sepriki kiyi. Kuwi merga wayang kuwi mulang kabecikan ora mung tontonan ning tuntunan kang kebak tatanan. Iya, ora mung mulang secara langsung, secara mloho. Ning wayang iso dipethik amanahe tanpa menggurui no. Wayang kuwi iso dadi piwulang, dadi piweling ning tanpa menggurui, Wah, iya ya, Mak, tinggalane mbah-mbah biyen luar biasa. Mula kudu tetep diuri-uri Kang Sarta diurip-urip. Iya ya, Mak, iya. Sowan komplit. Mbak-mbak, Kang Sarta, adik-adik pesinden. Iya. Iki untuk tahun ini, ya. Warga masyarakat Sombron seluruhnya meminta bintang tamu wanita yang spesial. Iya. Wanita yang spesial. Kok spesial? Upamane sego goreng ki nek spesial mesti nek ndoke. Iya, nek sinden spesial kuwi mesti iso pinter goreng ndok ngono lho maksude iki. Ya, iki wis ora kena dinyang. Ya, Bapak Kepala Desa, Bapak-bapak punden panitia, nek ora Mbak Manohara luwung ndak wayangan.